Dia, dia, Kaliwungu. Ha, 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 ha. Dia, Wisma Padukan. Dia. Wisma Dugaku. Wisma Padukan. Halo. Cek. Cek. Halo. Sekolah. Kalau menikah.
Yo yo yo. Yo yo yo. Nuwun dumateng para sutresna budaya Jawa. Para bapak-bapak, ibu-ibu lan adik-adik masyarakat dusun Kaliwungu Kembangan umumipun. Sugeng dalu, sugeng kebangga malih kalian tradisi Jawa Wetan Gebyar Reog Wisma Manunggal saking dusun Kaliwungu Bapak Ali. Oke. Lalu menika makarya utawi nyambut gawe bebarengan FR Audio Sound System. Para rawuh, dalu menika dipun undang ingkang minulya Bapak RT, Bapak RW dusun Kaliwungu Kembangan. Para rawuh, pambukaning pagelaran ing dalem menika panjenengan kula bersani Gebyar Wisma Manunggal. Sugeng dalu para rawuh, sugeng amirsani. Nuwun. Tarik mama. Sedaya dalu menika
Cik cik topeng kali topeng kali aja nih. Alon-alon ya le ya. Oh, besok tiga pasang Wisma. Selendang merah beda aja, selendang kuning beda lau. Ajelin pola nih. Aduh, mogok ya le ya. Aja tidak mogok jadi ngarak apa kulon. Ya, diganti mana? Selendang merah beda lau, selendang kuning beda aja. Ajelin pola nih. Ambil dikandangi mogok. Halo. Halo. Entek suaranya. Halo kabeh. Iya. Lele.
Iki Pak RT siono ngajari ngitung iki. Jajar iki Pak RT. Teteron nang ujung topeng. Pelok temor mapase seranega. Teteron laki lanceng pendomor mak kepikir nega. Kelampina make potena kancing keleng ama edena Monca Cina macam mastena korang malam masuk majenale ayo supingan cari roke Bapak Ali ndak rame gampang kepingin rame diobong nah happy so alon-alon asli.
Alah. Cik, cik, no, cik, no. Cik. Ya, no. Pokoknya kan masih gas. Cik. Motor pedot, Bos. Motor pedot. Kantin motor pedot. Cik. Hadirin ya iki wis enak wis. Baik, itulah tadi sebuah tari happy show. Wong kali wungu kepingin ro situk artise Bapak Ali. Jadi sopo aku Bapak Ali ndak rame, kepingin rame dari Pak Ali, tero peti obong. Baik, saya akan memperkenalkan satu persatu artisnya Wisma Manunggal. Artis yang pertama kita kembang tari, ditarik alon-alono. Iyo. Waduh, awas. Kapal itu kok. Aduh, Ono kapal itu. lek tanggapan telung dino ngene tok remek terus. Ini don direk. Iki dek kene. Waduh. Kemeng rek kene. Hah? Kemeng ini tuh. Oh, kata tidak kembang doang jadi keliling. Gaya. Ah, kenduk. Nggih, Mas. Senenge sampean sapa, Nduk? Jeneng kuah. Iya. Awan apa bengi? Aduh. Ono loro, Nduk. Iya. Senengane sampean? Bengi dhisik apa awan Bengi dhisik? sik, Oh, toh. senengane Iya. bengi. Lek bengi sapa, Nduk? Tina, Mas. Oh, boleh bengi Tina. Lah lek awan, Nduk? Tono. Aduh. Kakek no. Kakek no. Metulan angel ngene. Mbak Tina, Nggih, Mas. kalau boleh tahu rumahnya di mana Mbak Tina? Aku ah. Heeh. Di Sentul kene. Kene Sentul. Iya. Kok iso Sentul, Dok? Iya, seneng ditutul. Aduh. Oh, molakno arek-arek ngarak Ah, iya. singitan di Sumber, Bang. Iya, ditutuli tok aku. Dari sapa? Wanti. Aduh. Molakno Wandi mulai mangkep kepingkel ae. Kalau boleh tahu hobinya Mbak Tina apa Mbak Tina? Ngemut. Aduh. Ndoleng aras. Nah, pengen ndak ngemut apa ya? Ngemut kunuan sih. Duduk. Apa? Ngemut permen. Permen jadi aku ngemut kunuan. Terima kasih kembali. Oke, baik. Duh, wetengi rek. Wetengi koyo aduh sale podo be bokong. Baik, yang nomor 1 namanya Mbak Tina. Yang nomor 2 maju ke depan no. Ditarik. Wasik. Es. Iya. Oh, ono ada cilik.
Waduh. Gini. Lek iki golongane wong India. Seburu ae golongane nononet. Bokonge rek, iki sepon apa asli iki, Nduk? Tembelan, Mas. Hah? Tembelan. Tembelan. Sikilku sing kena icak. Iya. Salah wis dak ono, wis entek ya le. Genduk. Kalau boleh tahu namanya Genduk siapa Nduk jenenge Nduk? Nama panjang apa nama pendek, Pak? Opo? Lek sing dawa apa jenenge Nduk? Lia Agustin Kulino di Mongso. Maneng. Lia Agustin Kulino di Mongso. Apa? Kulo dimongso. Iya jagani arek-arek lho. Pak. Aduh. Lek sing cindak sapa, Nduk? Lia. Aduh. Sapa? Lia. Lihat tok ngono. Maneng. Lia. Aduh. Dak dawa titik ngono. Ndak, Pak. Apa? Lia. Lia. Yo. Jenenge Mbak Lia, umahe Dendi Mbak Lia. Konir Panda. Konir Kaliwungu, Pak. Kinian. Yo lah. Waduh, molakno RT RW le ndak nyompeng iki rugi. Sing rugi duduk sampean. Arek-arek ndak ono gawe kesuk. Kok iso konir Kaliwungu, Nduk? Nek ndak kentir yo ndak payu, Aduh. Pak. Iso ae rambuté rek. Apa, Pak? Aduh, mabungi koyo ning Kowe ajak Febri ya. awuh, Genduk. Waduh, lek keplok tangan wae. Ya ngono, keplok tangan. Cek ini masih ndak nyawer. Pokoknya keplok tangan wis oleh ganjaran sampean. Nah, Genduk. Hobine sampean apa, Nduk? Bendinane, Nduk? Tekmen, Pak. Apa tekmen iki, Nduk? Ngetek damen, ngetes ngasak. Ngeprek ngene iki. Iya, Pak. Aduh, kok iso tekmen rek? Ngetek damen tibake. Duh, ayo ngetek damen. Lek kene iki prei, Nduk. Prei, Pak, musiman. Oh, lek musiman. Yo. Lek wayat musim tebang, Oh, ndak nebang aku, Pak. oh golek brondolan. Iki tak foto. Iku golongane bojone wong-wong jeburu nek akeh wong golek brondolan ngono. Bu aja golek brondolan, Bu. Ojo, Nduk. Isik, temenan. Isik temen Panas. panas. Apa maneh lek ngetek damen tambah nemen. Terima kasih kembali. Oh, rambutnya rek. Kayak Agus sih ngono rambutnya kok. Aduh. Baik, yang nomor 2. Yang nomor 3 maju ke depan ditarik. Alon-alon no. Wah, tepuk. Es. Yeay, he. Opo, lek iki asli teko balai. Tapi balai Kaliwungu, balai desa Kaliwungu lori. Kidule ya? Gini. Mama. Tolong. Gini. Iya. Gini. Aduh, bayar. Ojo nemen-nemen loh. Ojo nemen-nemen pentasi ciut loh. Lek jelungkir kok di barat iku riko. Ayo. Gini. Jemput. Aduh, kok jemput-jemput barang. Iya endel arek iki. Gini. Iki weteng temen apa weteng-wetengan iki? Meteng, Dok. Iya. Ambe sapa? Oh, ngawur ae. Ojo macem-macem. Anjene ora. Bulan iki wis. Piro? 5. 5 bulan. Iya mencelek. Hah? Iya mencelek. Mencelik. Mencelek ndak-ndak. Oh, aduh. Genduk. Dalem ayah. Waduh, lek iki lo asli. Asli lek iki. Lek sing dhuwur. Kok dame metu ya? Oh iya. Sampai kok digendingi, Apa ya? kok digending anu ngono ya, Dik. Kayak leyak ya. Iya. Ya apa matane? Enggak ya. Ngene.
Kenduk, kalau kalau boleh tahu namanya siapa, Nduk? Sulis. Aduh, asli ki. Asli. Dono terusane. Ada. Opo ono jenenge terusane? Apa Sulis iki, Nduk? Sulis susu minimalis. Aduh. Kok dak obak. Loh, eh. Aduh, kok Sulis susune rek, salah kepek. Salah gede pisan enak. Kena kenyut yang arek. Mbak Sulis. Umay sampean ndi Mbak Sulis? Sumber suka. Opo Komplit sumber suka. klompret sumber suka. Oh, tidak klompret sumber suka. Kok iso klompret, Dok? Sumber suka, Dok? Apa, Dok? Iki nek kempit ya wis kerasa. Mane Mas? Mane Mas? Mane Mas? Oke, mana Mas ngono ake? Tak kepuk silite mari ndak tuman. Adik, Dalam. Mbak Sulis. Wah, Injil. aduh. Iki suara asli apa suara anu iki? Asli Mas. Hei. Aduh. Mbak Sulis. Penggaweane sampean apa bendinane, Nduk? Ngasak. Hah? Ngasak. Ketunggale koyo mang iku ngeprek damen. Enggak. Ngasak apa? Ngasak bojone wong. Hei, wong ngawur ae. Temenan ah. Iya. Biasanya ngasak sopo lek kene. Sopo biasa diasaki? Sopo? Sama nah. Betul. Oh. Arif ah. Arif. Nang ngono bojone. Wis, kenduk. Brono nak. Sudah. Wis. Makasih. Waduh, rambutnya asli apa pasangan iki? Baik. Yang nomor 3, yang nomor 4, maju ke depan Anda, ditali alon-alon. Asik. Waduh. Oh. Waduh. Aduh, mambu positif mambu. Apa pirang dino ndak tutu ubak lambine ku, Nduk. Hai kutange. Kutangku, Pak. Aduh. Cengak. Temenan. Oleh winginane Cis nek kode Cis. Ketemu di aku kok Cis kene. Dalam ayah. Sing digawe ngene-ngene ku lho Cis. Ih, ngeri aku. Adik. Dalam. Wah, lha iki lho asli. Wedok lagi. Wedok ngaji. Iya, wedok. Jenenge sampean sapa, Nduk? Cici. Sapa? Cici. Oh, Cici. Iya. Dono dawanane niku, Nduk. Ada. Apa dawane, Nduk? Cicilan utangku bek Apa? sinet kemis. Apa? Golongane mekar. Iya. Ambek anu ngono. Tak incup. Ndak mekar to ambek BTPN barang iku. Wah, jane senengane utang. Oh, ayo senengane utang. Mbak Cici. Dalam. Umay sampean ndi, Nduk? Aku ah. Heeh. Ketapang Gilimano. Opo iki sing adoh dhewe rek. Iya, Ketapang tuh. Gilimano. Dibayar Iya. piro nya Bapak Ali ben rene iki? Aku ah. Iya, adoh-adoh ke Ketapang Gilimano. 1000. Mrene 1000. Iya, Lek aku Mas. ndak gelem, Nduk. Ya enggak apa-apa, Pak. Akad gak gelem yo opo nya bayar wis tumpes dhisik. Oh. Kok iso Ketapang Gilimano, Nduk? Apa artine, Nduk? Bojoku ilang digondol jeneng. Terus apa? Iya. Temenan ah. Iya, Mas. Oh, koyo yo. Iya, iku lah sinu iku. Ndi? Iku. Ndi? Iku lah iku sing guyu iku. Hah? Iku lah. Iku sing ini. Koyo yo iku lho. Ketapang Gilimano. Hobine sampean apa, Nduk? Aku ah. Iya. Rumat-rumat. Opo rumat sawah, Ndak. rumat bebek, Ndak. rumat sapi, Ndak. rumat jaran. Ndak. Lah rumat apa, Nduk? Rumati sama. Aduh. Hei. Opo saman ku dirumati? Aduh, blendosi.
Aduh temenan kok aman. Wis terima Siapa kasih. nih ya? Heeh. Aduh jeruk hormati sopo, jeruk hormat sapi, ndak hormati saman. Baik yang nomor 4. Tinggal satu yang nomor 5 ditarik alon-alon. Meng. Eh, eh, aduh, aduh. Ya apa kira? Anu nih sapa iki Nur? Aduh. Daro. Asli jaranan. Aduh. Kamu. Sopo jalan jaranan? Kene kon tarik dene. Sik. Lek iki asli. Jene masih jeragane kene. Kene masih bayaran kuntet apa-apa kene wis. Tak ingkel-ingkel apa-apa marine. Ini. Ah. Nang sama gopo? Hah? Kamu dhewe sampean gopo? Yo biasa, Nur. Apa? Benda tak rame-rame no. Kok calo? Iya. Nanti kayaknya bacot lagi bacot marine. Abu, kayu bacok, kuat bacok niku ah. Kuat ah. Mlakune koyo ngono. Ini. Ndak umes. Ini. Ojo bantah mlaku wong ora oleh pincang ngono. Gini. Ye tak takon dhisik. Iya tak takon. Cek ini masih bayaran kuntek. Ojo takon bayaran toran jane doyan lek nang bon. Podo biar arek golongane aja cak to bareng podo. Sopo? Di. Lah iku tunggale. Gini. Kek, aku ndak mau Nur. Ya apa jare? No. Ya apa kene ndak gelem. No. Iya. Woi. Ndak mau. Diceluk tak sukam. Kene, ndak mau. Ya apa iki lah nyeluk? Oh, no, melok Antono ya. Ayo. Ojo iki. Nyapa iki, Bung? Mulai bayaran entek iki ndak semangat iki, Bung. Ruang ora? Ketara. Lek doyan panjer. Hah? Padha mek sapa? Oh, cene padha panjene. Nyetakono dhewe le. Nanti takoni. Gini. San. Jaga jarak. Opo corona. Opo kena corona. Apa jare? Jaga jarak. Sik meneng wae sik. Ono sing nyelempit iki. Opo jelempit? Lho,
Asli. Cakam. Sing aja ngulon-ulon legur iku. Dudu roti dibeneno iku. Apa? Temenan lah iku, Mo- macam-macam. Mosok, Nur. Aja dibeneno. Tumpes. Jeneng kan bojone dhewe ndak apa. Lek nyonyo. Nyonyo iku. Sapa nyonyo? Iki nyonyo. Wah, liyane ono sing nyonyo. Nyrongus. Ndak nyonyo aku. Nyonyo. Nderongos sendiri. Betul. Oh, wah pajake ono sing nyonyo nderongos kabeh apa maneh golongane ajis. Gede. No. Lho ndak urus bengi. Ndak urus bengi. Kesuk ndak apa-apa ngono kene. Sayang. Ini suruh duduk diam. Oh, ya kan mode. Ya. Anak kecil. Sayang. Sayang untukmu iwa. Loh ya apa? Sayang iku nang aku apa tak suka. Oh. Asline yo seneng lo asline. Oh. Seneng ngono. Apa? Suwe menyendati kae dadi diambung. Oh, ya apa maneh ya apa? Aku jajal wae ya. Aku jajal. Gede. Ndak. Oh, lek kesuk tak jajal kesuk. Kesuk ambek Acis tak jajal. Gede. Wah, iki lho, Cis. Ya. Hop. Waduh, lek iki masih aku tak peluk gelem aku. Kan asli. Apa ta? Loh, arek iki lho ayu dhewe. Liyane lho ono sing ayu karo iki dhewe ayu. Suruh duduk. Iya, toju. Duduk. Duduk, orang duduk. Iya, duduk manis. Heeh. Jangkrik. Iya sayang, gimana sayang? Lho ya apa? Ya apa? Ojo ulang-ulang, geblak ning barat riko. Kene. Adik. Iya mas. Lembut rek. Mana. Kok sulit petik. Ya apa? Untung nenteng. Aja banda-banda. Ndak ngono bayarane padha. Ndak ngono wis padha enteki. Ndak apa-apa wis. Duit tumpes. Adik, Iya mas. kalau boleh tahu namanya adik siapa? Oh berhubung rambut saya tadi lepas ya. Iya, coplok. Si aku takon Jawa betul. Lek Jawa sapa jenenge sampean, Nduk? Cing tol. Sapa, Nduk? Cing tol. Lek Jawa. Lah lek Dura, Nduk. Cing wae. Ono artine iku, Nduk. Jawa ya ono mas. Apa artine, Nduk? Jawa ini, Nduk? Tak cing dikecantol. Lah lek Durae, Nduk. Cing wae. Iya. Cing nih takok tekai. Kalau boleh tahu rumahnya Mbak Cici Tol itu di mana Mbak Cici Tol itu? Pasirian piring kuning mas. Dendi. Pasirian piring kuning. Oh. Tibae Dendi. Iki kula niki. Pasirian piring kuning mas. Iya. Ono maksude iku. Apa artine? Awakku ah. Iya. Awakku gering selalu ditinggal sendirian. Asik. Kate ndak Ayo, Ayo. Kate omong apa? Bales. Kate omong apa nyene yo. Cing wae ngene. Aku sendirian, ditinggal dhewe ngene. Ancene ndak tahu. Dikai putu. Dadi turu mbek putune ngono. Lah Riko, kene le. Lah Riko kok gelem ae disape Nur. Kok gelem ae disape? Sopo sing disape? Riko. Ya. Ndak direken. Ndak direken. Reken yang putune modele. Kene. Jene masih bengi ndak ngono mesti tanggap. Iya. Jene masih bayaran tes. Tumpas bebas tumpas. Jene. Ojo patara bayaran tok. Apa? Ono di umasian. Ndak katip. Jatuh ketebon maneh jere. Duit kula kene ono.
Bon ah. Nyene doyan bon. Ndak kate bon iki maneh ning barat udah ono ben iki kene kari ben kali wungu lor katit kei pisan tumpes. Hei, bulan siji ono ning kene. Ning kene. Iya jelekan foto. Waduh, jaluk bon riko. Jaluk bon. Lunas wis. Kari tanggapane tok Nur. Kari tanggapane tok. Sopo ngomong so tanggapan ya? Apa? Nyaur utang. Gue lemah dikei genduk. Iya, Mas. Lah ya Muni apa? genduk. Ya si buru muni kok gelem ae dikai. Oh, rungokno kuping ora. Aku ndak sumpet teko erong. Ah, apa kuping? Genduk. Iya, Mas. Nah, iki lho rungokno Mas. Umay sampean ndi buru dok? Pring kuning pasirian. Pring kuning pasirian artinya apa nduk? Awakku komeng kok turu dewian. Lah iku awake komeng kok turu dewian. Riko ndak gelem jamu. Saking melok aku jamu ning Karang Bendo, langsung dados ngene. Takokno golongane Cak To Ajis. Adik, Ya. podo. Kesuk sing anur aja bengi-bengi Nur. Kesuk nyong barat Nur. Adik. Apa, Mas? Aduh, hobine sampean apa, Duk? Senengane, Duk? Aku ah, Iya. EP-EP. Apa? EP-EP. EP apa? EP-EP Bang. Ban apa bang? Apa bang? EP bang. Waran. Lek apa bang ojo diserno nek kembangan iki desane dhewe ngono waran. Ojo seneng-seneng utang. Iki jane papane. Papane bang. Aku yo lek bayaran yo lek minggu iki seneng aku. Apa kok iso? Kingcup Lah lek Senin, dino Senin bayar mekar. kesuk Kemis lho, saya ingat lho. Kesuk Kemis. Ono. BTVN. Opo, malane ndak tahu prei bang. Ngoncene Riko. Podo. Adik, Ya, Mas. kalau boleh tahu bisa nyanyi sampean, Duk? Oh, iso, Mas. Lek sampean nyanyi, Duk, rungokno sih. Lek sampean iso nyanyi, marine golongane panitia RW RT disawer. Request. Oh, request. Hah? Mbak Santi. Ondo. Kalung. Oh, kalung apa iku? Mbok kalung ngopo? Kalung rugi apa? Ayo. Iki artis kate nyanyi. Wah, ayo. Marine saweren, dadi sawer rugi sampean. Sinyawer. Dudu sampean sing rugi kancane, aku ndak rugi. Ayo, ditarik alon-alon lagune apa? Waduh. Kutange dibenekno rek. Doyang. Monggo. RW RT panitia monggo. Disawer. Iya. Jess lo meneng ae, Jess. Ngantuk ae. Monggo. Panitia Bapak RW RT monggo. Disomping monggo. Monggo. Bapak panitia, Bapak RT RW, monggo. Ku di paut sepi, tiada tempat untuk bercurah lagi. Di mana?
Sik. Aku udah 3 bisa nih. Lore. Monggo RW RT panitia monggo miyos pagelaran nyumping. Ndak nyumping rugi sampean. Sing rugi tutup sampean aku. Ditarik maneh no. Kini tinggal aku sendiri, hanya berteman dengan sepi, menanti dirimu kembali. Di sini ku terus menanti, akan ku coba untuk menanti dirimu kekasih. Monggo, ayo. Bunga. Kini kau berada, Ya. jangan biarkan diriku dalam kesorangan. Bunga. Monggo. Ores luka di Monggo. Lah ning nisor wis, nisor. Lah. Ku takkan kuasa sampaikan Lanjut Cak Timbe. Masih bersama Wisma Manunggal. Yang dilangsung oleh Bapak Ali datang dari desa Kaliwungu Kembangan, TP Lumajang. Monggo disawer. Monggo. Ayo disawer kabeh. Iyo. Monggo disawer ibu kampung. Nah, ayo. Ayo disawer ibu kampung. Yo. ini Anda di mana? Bukan impian yang indah di mana? Untuk sapamu dan manja, saat kau berada di sisiku. Oh, monggo disawer. Nah, monggo RW RT panitia monggo disawer niki hajate jenengan kabeh niki. Ditarik maning alon-alon. Kini tinggal aku sendiri, hanya berteman dengan sepi, berharap dirimu kembali. Di sini ku terus menanti, akan ku coba menanti dirimu kekasih. Bunga. Kini kau berada, Dada. diriku takkan kuasa Monggo, ayo disawer. sampaikan kenangan. Iyo. Jangan kau gores luka di dada, Dada. diriku takkan
sembah nuwun Bapak Kampung, Bapak RT. Lek ti sawer matur sembah nuwun, lek ti sawer sengak kesuk ti. Kon sengak lek wayahe bayar ti lali. Ayo dikei si tongkas. Ya iki pumpung hajate wong Kaliwungu Kembangan. Dikei maneng, sik durung akeh sing durung nyawer ya niki. Lah diteki apa maneng? Ayo. Empang, Mas. Oh, jeragan empang. Empange jeragan. Prei sik Aduh. lontongi, dare di lontong. Iya, lontonge prei sian tanggapan kisu. Oh, lek wis dikeki matur sembah nuwun, ndak dikeki sengak kon kisu ndak tak doli lontongi. Jeragan empang ditarik-tarik Mas Wibi. Sud lagi geger. Demeniting gerakan yoga. Jos. Lo. Lelo. Lelo. Iya. So. Lo. Iya lo. Lo.
masih bersama Wisma Manunggal yang langsung oleh Bapak Ali datang dari desa Kaliwungu, Tempel Lumajang. Ayolah. Yang bener kakak teman sampean kamar kula nggombeng sampean ngomong karo imilan mama lamaran sampean pasti diterima rasa seneng jod ora dicoba Lela lela lo. demenan kalau Lela lo lelo. hiburan dibegitukan ngopai sewakan pandang seempat Iya. yang bener kakak arep temenan men kula nggombeng namping sampean ngomong karo pinilan mama lamaran sampean pasti diterima arep temenan lamar kula nggo pendamping sampean yen mama lamaran sampean pasti diterima Wis, waktu telah cukup, genduk. Wis akeh. Akeh sawirane. Mbok we Mas Ebek. Iya enak lek bek. Sing dhuwur ndak bek ebrok. Baik, kembali ke tempatnya masing-masing 5 personel. Ditarik alon-alon dados. Ayo, happy isu langsung kembali. Iya iya. Tori happy show. Sampun lenyap. Panjenengan sedaya prarawuh. Pambukaning pagelaran. Panjenengan kula bersani. Gleber-gleber. Sang Manuk Garuda. Kembar loro. Sang Manuk Garuda repepe Lakahira. Sugeng dalu para rawuh, sugeng amirsani nuwun.
Iya. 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 Sang Garuda, lambangnya negara kita, Republik Indonesia. Yeah. Iya. Ada bulan, ada bulan. Dua. Dua. Aus. Iya. Yeah. La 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 la. Dia, dia. Tari burung Garuda kembar loro disusul Prabu Sugriwa atau Prabu Subali si kethek ireng Cemangis, Anoman obong si kethek putih Singo Barong, sirahe macan utawi singa, awake menungso. Prabu Subali, Anoman obong si kethek putih. Iya. Le. Iya. La. Iya. Iya. Ya, ya. Ya, ya. Iya. Prabu Subali ireng Cemangis, Anoman obong si kethek putih disusul Singo Barong, sirahe menungso singa, awake menungso Singo Barong. Sugeng dalu para rawuh, sugeng amriksane nuwun. Ayo dijaga, dijaga. Singo Barong, awake menungso sirahe singa,
Sang manuk Garuda kembar loro, si kethek putih, si kethek ireng. Ayo, dikei gending-gending maneng mama. Digoyang alon-alon dikei gending sing cepek-cepek mama. Sugeng amirsane. Nuwun. Iya. Eh. Cok. Ada Mama Ika, Mbak Mona. Iya, monggo. Nyawer. Bapak RT RW, monggo. Abang biru lampune disco. Lampune disco. Aku lepas duwe bojo loro. Bojo sing enom. Iya. Jaluk disayang. Terus. Sing tuwa jor legadi tinggal. Iya. Lah mumpet ora bisa turu. Lalo. Adong tresno uga adong wektu. Mikir butuhe, mikir belanjane. Jur saiki bingung atine. Telung dino Boleh brono. dino ya lino kene. Aduh enake. Sing sedino kanggo sapa? Sing sedino kanggo liya. Ada Wisma Manunggal. Cot. Ada Mama Ika, Jemur Mbak Mona.